Kucing Sendang Papringan. Udakara jam 6:30 esuk, Karya wis pamit karo bojone sak perlu budal nyambut gawe. Karya nyambut gawe dadi bakul plendungan keliling. Plendungan dagangane Karya maneka warna. Wernane lan bentuke supaya menarik lan nglipur atine bocah cilik-cilik. Ana bentuk montor mabur, bentuk kewan, lan sak piturute. Plendungan kuwi diiderake ing sekitar kampung tekane Pasar Bulu. Regane Rp10.000. Sarti bojone buka lothek ing ngarep omahe. Sinambi dikancani anake sing lagi umur 7 taunan. Omahe Karya ing tlatah Bangunsari sak kidul Bulu, adohe udakara 2 kilometer. Dalane durung aspalan, tur isih sepi, jalaran ngliwati bulak, kebun kopi, bong Cina, lan Sendang Papringan. Wis 7 taunan Karya nekuni profesi kuwi, nanging Karya ora nate sambat yen hasile kurang. Senajan belanjane ya mung cukup kanggo kebutuhan mangan sak keluargane, kanggo kebutuhan liyane kabantu dening bojone saka hasile buka warung lothek. Mangkat mulih iderake dodolane, Karya mung mlaku wae, ora numpak sepeda apa ngojek, senajan wis entek dagangane. Dina kuwi, Slasa Kliwon 29 Mei. Karya mulih kewengen. Amarga dagangane sepi. Wis sedina mbetetet anggone ider tekane pasar, nanging kok durung ana sing mayoni dagangane. Senadyan mangkono, Karya tetep sabar, sebab ya pancen ngono kuwi jenenge wong dodolan. Kadang sepi, kadang laris, gusis, nganti kurang-kurang. Apa meneh yen lagi ana tontonan. Ngancik wayah maghrib, Karya lagi wae mlaku mulih. Wektu kuwi udan grimis riwis-riwis, wis dienteni udane ora terang. Karya banjur nekat mulih senajan ora payungan. Dagangane teles ora dadi ngopo. Tekan lor Sendang Papringan, dheweke mandeg. Jalaran keprungu swara anak kucing kang lagi kelaran. Banjur digoleki dening Karya. Jebule ana anak kucing wernane ireng, sikile kejepit dapuran pring ing pinggir sendang. Weh, kok melas banget anak kucing iki yo. Mangkono batine Karya, banjur ditulungi. Sawise diuculake saka pring sing jepit sikile, kucing cilik mau banjur mlayu gedhingklangan. Lagi wae Karya mbacutake lakune. Dheweke njenggirat merga krasa ana tangan sing njawil pundak saka mburi. "Kang, aku arep tuku baloni siji. Regane piro, Kang?" Pitakone pawongan lanang gedhe dhuwur sinambi mbopong anake. 11.000, Pak." Wangsulane Karya glagepan. "Kenang apa kok sajak kaya wong keweden? Aku ki ra ngopo-ngopo wing arep tuku plendungan kanggo nglipur anakku iki lho. Dheweke iki lagi rewel, awit mulih dolan mau jare kok sikile lara." Mangkono kandhane pawongan mau karo mesem.
"Oh, nggih, kula mboten ajrih kok." Wangsulane Karya karo semu ndredeg. "Monggo, badhe ngresakake sing pundi?" "Sing kuwi, Kang." Wangsulane pawongan mau karo tangane ngacungi plendungan sing bentuke kewan kucing werna ireng. Plendungan nage diwenehake Karya, dicandhak dening bocah wedok ayu ireng manis sing lagi dibopong pawongan mau. Praupane bocah kuwi sing maune suntrut maleh katon seneng lan mesam-mesem. "Iki duwite, Kang. Matur nuwun ya. Arep pinarakne ing omahku piye? Cepak kono kuwi lho." Kandhane pawongan kuwi karo nuduhake omah gedhong sisih papringan karo menehake selembar dhuwit 10.000 rupiah. Nggih, sami-sami, Pak. Namung ngapunten, kula tak enggal wangsul mawon, mengke estri kula selak ngajeng-ajeng." Wangsulane Karya karo ngesak dhuwit mau. "Oh, ya nek ngono, sing ati-ati ya, Kang." Karya banjur mlaku maneh tumuju omahe. Nanging anehe, lagi pirang jangkah dheweke mengo memburi. Pawongan mau sing lagi mbopong anake wis ilang saka pandulu. Sakala githoke Karya mengkorok. Banjur nyepetake anggone mlaku mulih. Ing dalan Karya mampir ing warung tuku gula pesenane bojone. Tekan ngomah udakara jam 8:30. Anak lan sisihane wis padha turu kabeh. Nalika Karya arep salin klambine merga teles kudanan mau, ana kedadean aneh lan ora temu nalar. Nalika mentas dicopot, ana dhuwit 10.000 rupiah tiba saka sak klambine sing teles kuwi. Kamangka Karya jelas kelingan yen dhuwit kuwi wis entek kanggo tuku gula ning warung ngarep desa mau. Karya dadi kelingan critane kancane yen ana sing arane dhuwit balik. Ya iku dhuwit saka bangsa siluman sing saben diblanjakake bakal bali marang sing duweni meneh. Apa iki ana gandeng cenenge karo aku sing nulungi anak kucing ireng lan pawongan nyolowadi ing sendang papringan mau ya? Wah, iki ora bener iki. Dhuwit iki kudu tak balekke. Mangkono batine Karya. Sakala dheweke kelingan wasiat suwargi bapake. Yen urip kuwi kudu jujur lan prasaja. Sebab besok ing akhirat kabeh bakal ana pertanggungjawabane. Bengi kuwi Karya ora bisa turu. Dheweke rumangsa salah karo bakule warung sing ditukoni gula gek mau. Yen dhuwit iki pancen bener dhuwit balik, mestine wong sing dodol mau bakal nemoni kapitunan. Sebab dhuwite mesti ilang bali marang dheweke. Dina candhake, Karya mangkat luwih esuk saka biasane. Niate arep karo balekake dhuwit aneh kuwi. Tekan sendang papringan, dheweke ingak-inguk. Nanging omah gedhong sing diweruhi dik wingi blas ora iso ditemokake. Ning papan kono ming ana bolak, ming ana sendang lan dapuran pring ing sakiwa tengene. Karya dadi tambah yakin
dhuwit iku dudu dhuwit sak baene lan kudu dibalekake sebab dheweke rumangsa ora kuat nandhang pituwase. Wusanane Karya ndhodho ing pinggiran sendang kang sepi kuwi banjur ndudut dhuwite nuli meneng sedhela. Ndonga sak bisa-bisane. Bismillahirrahmanirrahim. Niat kula mangsulaken arta menika, Pak. Pangapunten lepatipun. Kula mboten saged nampi. Kepareng plendungan kala wingi kula hadiahaken kemawon kagem putra panjenengan. Ugi katampi pikanthi renaning penggalih panjenengan, Pak. Dumugi sakmangke boten wonten reridu utawi alangan setunggal menapa. Amin ya robbal alamin. Mangkono pandongane Karya nuli nguncalake dhuwite ing sendang kuwi. Lan anehe ing atase dhuwit saka kertas nanging banjur tiba nyilem ilang musna. Meruwi kedadean kuwi, Karya mung bisa unjal ambegan lan ngucap istighfar. Nanging ing rasa lega ing jero atine. Lan sakwise ngucap salam, Karya banjur mbacotake laku tumuju pasar karo ngiderake dagangane. Ikhtiar metokake rejeki sing halal kanggo nggayuh ridane Pangeran.